Ya iki Arni Mania wis padha ngenteni. Heeh, gen sabar sik. Kendo legit sik sing tampil. Oh, ngono. Ya diaturi jumeneng ya, Nak. Ya, heeh. Diaturi jumeneng. Oh, ngono. Ah. Disupati, Mas, disupati. Nganggo musik, Mas. Ya, heeh. Ya ana musike. Pamundhute temanten Putri kudu dikei musik. Oh, ya komplit ya komplit. Ngaturi jumenenge genduk legit saka Sragen. Ah, ayo Mas Tato. Ya. Sugeng dalu nduk legit. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabare nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Ah, saiki wis rada gedhi ya wisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Oh diopeni karo mboke ya. Nggih. Biyen ketemu Bapak Kangko ki lek jek cilik ngono ya, Jan. Nggih. Jek sak entung ngono ya, Jan. Dadi Entung ini ku napa, Pak? dia cilik banget ngono lho. Oh, nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah teng pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan apa? SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan. Ya, Katelan ya. Nggih. Tangen Sragen nggih. Nggih, Nah, sampean sekolah sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Ah, neng sekolahan juara pinten? Mboten ngertos. Loh. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankingnya to sakniki? Enten. Enten. Tapi rapotnya mboten dicipok. Loh, kok iso ora dicupuk ki lho? Lah mboten ngertos kok, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki mesti. Wah. Neng sekolahe nyinden oleh, Nduk. Neng sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken iki ya ngono. Ki tanggapan bendina ora leren. Ning sekolah iki blas ora tau mlebu. Dadi ning panggah iso sekolah. Tegese nek pancen ya pas prei ya Mbak Niken ya mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulih tekan sekolahan ya ora nyandak gitu. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan mula aku nuturi karo sampean, wong aku iki sak bapakmu ngono lho. Sekolah tetep sregep nggih. Nggih. Pelajaran sing mari mok senengi apa? Napa nggih, Pak? Enten bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS, sing mok senengi. Kabeh ya, Pak? Angel kabeh ya, Pak? Loh, angel kabeh piye? Mesti enek salah satu pelajaran sing mok senengi apa? Gak enak, Pak. Loh, gak enek iki. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing ngunduh dudu mbokmu, nek sing ngunduh sampean. Nggih. Kaya Pak Kangko ki mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Ning pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Nduk. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan, Nggih. bahasa Inggris tak pangan, Nggih. IPA tak pangan, Nggih. IPS tak pangan. Ojo meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan kok. Jadi sekolah ki nomor 1 nggih. Nggih. Ah, sampean nembang apa? Manut Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salim. Gini salim karo Bapak. Ah, nggih. Oh, alah sakmene kotangan barang sing dikotangi apa? Dene gak diketangi kok ketok, Pak. Iya. Iya, nggih, nah, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya carcor. Dadi sindan ki ora mau nyuwara tok, Nduk. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, nggih ta? Nggih, Pak. Ya, ngono sing cocok. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa abdi. Bawarian nggih, Pak. Bawarian nggih. Oke, kudu nganggo bawa. Walah, cawe to kok rezeki. Asmarandono Semarangan. Saged? Saged. Angel lho niku. Nggih, ya saya dari ajar mawon, Pak. Oke. Oke. Ya. Ya. Berendene nggih. Iya, alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh tak benakne. Salah ora nek sing nyeneni sampean. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Lek nembang salah ora nek sing nyeneni, kabeh maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Ya. Pinten, Mas? Niki jenenge Mas Predi. Mas Predi. Heeh. Nggih.